Wisnu tinandur ana ing jagat iki tinanggenah maranata katentreman. Nanging tinemune wong-wong padha salah tingkah. Bedal kaya jaran ninggal kelawan kretane, Kyai. Yen digledah kang sarta tinaliti, anane tiang-tiang niki mung padha padudon, padha sikut-sikutan, padha jegal-jegalan. Niku sumber-sumbere wong padu niku yang dipetang kang sarta kaperang mung wonten sekawan. Sepisan pasuwayan perkawis arta utawi bondo. Kaping kalihipun pasuwayan perkawis wanita. Kaping tiganipun pasuwayan perkawis kawasisan, ingkang wekasan pasuwayan perkawis panguwasa. Monggo babare kepiye, Kyai? Merga menungsa niku tansah sinelut ing kamelian dhateng kaendahan busana, sesotya griya, titiang tuwin miraosing boga. Niku pasuwayan perkawis bondo. Kaping kalihipun pasuwayan perkawis wanita. Merga para manungsa niku taksih ginubel raos sengsem dhateng ayuning wanita, solah bawaning putri ingkang kewes. Kaping tiganipun pasuwayan perkawis kawasisan. Kawasisan ugi dados tuk sumbering pasuwayan miwah dahuru. Sebab kata-kataing tiyang samiya anggondeli benering panemu dhewe-dhewe. Wondene ingkang wekasan pasuwayan perkawis panguwasa. Sami rebut ngarep kaselak kepengin diajeni wong. Mila Den, menawi sedaya sampun saged nyirnakaken rubedaning wiji pasuwayan kala wau, sayekti badhe lumintir kanugrahanipun. Cepak bejanipun saged manggen wonten jagating kaluhuran, kawibawan miwah kamulyan saklami-laminipun. Nanging jebul sekawan ingkang dados sumber-sumbering dardah ingkang dados sesipataning manungsa kala wau samangke sampun budaya. Boten kenging dipun kipataken saking gesanging para manungsa.